kan melu konvoy yang kau betuli retoretan bangsa. Reka-reka teman melu retoretan kaya kais kau meninggalkan gila ciwaris nani ngaji lili melas. Kalau retoretan kaya kela kau paido, eka semak-semakan ngatrel-ngatrelan dan lain-lain. Iya bener kue, sing anaknya wong blaster tay, iya ya bro. Padahal aslinya selamat datang pengangguran baru. Pengangguran baru waduh, kayak ente bayu mana sih gelong-gelong, nyong tau ora. Kayak bro, nyong udah dikaya mutan, kayak nyong dugal tau ora. Kan berarti sih mau hilang ingatan, orang menel kok. Subhanallah, kira-kira bocah berkas terengginas kayak kaya ora kekurangan beras. Diarani hilang ingatan Nina sampean kenyung pancerita ya wis ya pancerita apa dilihat kenyung pasang lengit kopok kue sing ente mau muni kelam di sekolah suka dilungsur nasi aku udah dikemutan dong kacap sampe nyong ya jaluk lungsuran selagam sekolah ninyo kan gue perambit telesan jore yo katanya tak dilihat katok apa ngati yo punya lulusan SD tok sih malah nyok domongi mau nih ngino ngono pung tuane pun sekolah SD kayak gue nah gue tanya deh sing compong ya wong nyong lulusan SD tok sih gak dunia nake katok apa ngati yo anak-anak tok kontah Sron, aman. Apa ini lagi kandalus, wong loro nang kaya ginjal. Duh, tumben temen Jack. Jack orang ojek. Gimana kandalus ya? Duh, kandalah kau wedang nge. Sumurnya sat apa? Wis kalem, kaya mbok kemona lagi ngoduk wedang. Terus kaya mana jagung disit. Habis. Gimana bani, wingi lulus apa orang? Ya, alhamdulillah wis lulus. Nilai pas-pasan bodoh. Tuli itu pada lulus kayak gini, ente kan pada mari mendi, ente kudu cepat-cepat lulus pada kerja, suka konyong lulusan SD toh ngantri dana tambahan proyek, kayak kanker lah kayak ngeledis, kantosnya kosong, papa ya melas ya sih nom, kayak kayak aku tapi ini maring Jakarta, dulu pegawaian nih kana, syukur-syukur bisa sambil sekolah maning. Kayak aku tak ngalir bewes, area kesempatannya tak cukup. Sing penting yakin, karo orang lalin karo si ngecat mengkreng. Si ngecat mengkreng? Si siapa? Nanti lulusan SMA lo kan orang ngerti karo si ngecat mengkreng. Si ngecat mengkreng ya siapa mani, harus budu-budu dia lo. Memang panutan ente ya, Sung. Lah teng-teng, klek kasron. Ente sih pan di serum biasanya ente paling beres, ente apa di pan nama aduh ya. Duh, angsang kok. Kowe tak berita hoak kok. Iya kok akeh sing ngomong. Lamaran karo wedhus, cepuk-cepuk nemen no. Pan lamarannya kudu ana modele. Lah pegawean pe durung anak modal sing ngendi? Pan ngandelne wong tua maning. Mumet migren no. Si, ente apa nyatanya pan maring pan sekolah maning apa pan kerja? Lah, kayak aku tak apa jari wong tua. Lah wong tuane ente, pengine ente dadi apa? Gunggune iki nerusna bisnis wong tua wa, gun gawe bata. Lho kene iya nganti besok pan ngubungi bata bae, nek wadurat bae wis pensiun. Dia dinungin disit, ben waleh ngawari ngomong sumurnya sat maning dia nang aslinya wong tua ya balik maning maring anaknya sing penting yakin, sing penting gue tedek arane bayi wong tegal, kudu tedek ben ora gagal si pripun ikut maksudnya pak dia ngomong bocah nom wong anggar paling laku kenapa bayi bu usaha, bu luru kerja, bu apa bayi wis modal utamanya dia yakin karo tedek terus orang kelalen karo sing maha kuasa insya Allah bisa sukses bisa nih kudu yakin pak soalnya dong orang yakin gue mesti dewekin dua rasa wedi dua rasa was-was sing akhirnya bisa gawe dewek salah cukup tindakan salah cukup keputusan tapi mboten namung yakin tok nggih pak ya ora lah masa modal ikur yakin tok
kudu ana usahane, terutama doa. Terus ana sing paling utama maning. Terus nopo niku, Pak? Lah sampean duwe wong tua apa ora? Ya duwe ya, isi waras berkas kaya kaya ya di. Lah kuwe njaluk ridone wong tua loro. Wah niku ta mesti opo? Ya syukur dong pada paham soalnya adung langkah ridone wong tua, ya ora dadi. Bener, kaya lagu sing YouTube kae. Sing pimenis, adrana. Anak, sing moni kae sih, sing moni dongalan percaya. Terus aja egois, yen usaha pasti oli sing manis kuwe. Duh, kuwe to minggat jadi tangis so, sing nganti guling-guling ning latar ya. Ngawak ente tah. Itu ngawak, Son. Kuwe memang bener, sing penting yakin, sing penting tetep. Bener jasa ke Osron. Dewe kudu yakin karo kemampuane sing diduweni. Wis sekolah awit SD sampai lulus SMA kudu padha jalani urip. Urip aja wedi, takdire wis ditulis. Agar gelem ikhtiar, usaha terus karo donga, mari sing kuasa insya Allah dalan penguripan kebuka. Amin. Ayo wong Tegal, sing tetep ben ora gagal. Salam Jakwire, Jakwir Cetem. Yang andel, nyusi ngomong apa lagi cilik kon sekolah ora gelem. Rasa kejogan parang wis kaplak, wis kaplak, wis kaplak. Yang andel, nyusi ngomong apa lagi cilik kon sekolah ora gelem.